Puracana kula wonten pangandika ing dawuh Kyai Patih Haryo Suman. Pancen biyen kowe tak dawuhi supaya yasa bale wewangunan ing Pramanakadi. Nggih. Kanggo papan padunungan Pandhawa karo Kurawa. Nggih, nggih. Ning luk kumeling biyen kae kowe ora lali. Oh, mboten. Lah kae kok ketok endah banget. Nggih, najan mekaten nanging saklebetipun bludru ingkang linangsih-langsih kados ngaten menika sampun kula damel saking pirantos-pirantos ingkang gampil kobong. Bagus. Upamane jerambahipun lulup ingkang kula sebari bubukan Gandarukem. Cagakipun menika pring petung ingkang kula butul rosipun lajeng kula iseni lisah jarak. Wasipun sedaya kula wur-wuri bubukan Sendawa ing pamrih supados enggal gampil kobong. Nanging lajeng kula ubet-ubeti mawi sutra. Lajeng kula rengga-rengga mawi renggan ingkang edhi lan intah mila sinten kemawon ingkang ningali mboten badhe mestani. Menawi menika papan kacintrakan. Iya ya bagus. Ning sing mbok gawe kaya ngono kok mung papan patunggone Pandhawa. Nggih, namung papanipun Pandhawa. Nggone Kurawa karo nggonku ora mboten. Bagus. Menawi sampun manjing Madyaratri Pandhawa kepati tilem. Kinten kula mboten badhe saged bangga saking papan mriku. Mesti mati kobong, mesti pecah. Nek ngono nangguh wanci kang prayoga mengko nek kowe wis tak sasmitani mangsa Buddha. Nek Pandhawa klakon mati kobong ning bale gala-gala iki kowe mundhak pangkat tambah blanjamu mukti wibawa sak anak turunmu. Ngestaken dawuh. Nalika semono rame gumuruh wiwit sonten ingkang samya mangun Bojana Andrawina makendung-kendung dedaharan ingkang dados paksugataning Sata Kurawa dhateng Kadangira Pandhawa. Parandene Prayitna Risang Aryasena miwah para kadang bupe wis ngancik Madyaratri samya mapan ing paremane sowang-sowang. Kurawa mapan ing padunungane miwah Pandhawa ugi mapan ing pamondhokane. Nanging Pandhawa dadya sajuga kelawan ingkang Ibu Dewi Kunthi Talibrata kawusa gocap. Saya sepen mamring ingkang kabiyasa muha ngangkut nangka kang munya pating karlek katempuh ing bayu. Miwah cantaka ingkang munya ing balumbang. Sawung kluruk meling-meling hamelingi kaya sung pratandha dumadining lelakon. Pangeceking jangkrik upa miwah sumantening walang kapa saking katebian. Dadi pratandha kaya wis datanana janmu ingkang melek. Tanggap Sang Rekyana Patih Harya Suman sigra nyasmitani Sang Demang Puracana. Denan nyaketi bale paremaning Pandhawa. Bakal aku mulya. Sak anak rabiku bakal aku urip kepenak. Wah, wis yahmene. Ora ana sabawane. Sepi nyenyet. Pandhawa tak mesthekake kowe wis padha turu kepati. Weh. Sambata wong tuamu lanang sing wis ana kuburan. Ing kene marganing patimu.
Ora mati derajat apa. Geseng dadi awu. Mateni Pandhawa pira suwene. Pawartakno nyang jagat Pandhawa muter. Suke saknalika. Tak pateni kowe engko buka wewadi. Wis marina sumupang wangaruna kadhe netraning ogarabo kadhe netraning ogarabo sabaning kukilo ingkang karo gageterku mangke Yuwana para Pandhawa ingkang Ibu Dewi Kunthi ana pitulunganing Hyang Agung wujud garangan putih ingkang ngesong bumi anjop mring Sabta Pratala dupe wis tinampi dening Sang Hyang Bathara Antabuga Pandhawa pinaringan daya nglajengaken lampah dewasaning wanci. Pandhawa mapan ning wana Eka Cakra. Paring tetulung dhateng para kawula ing Eka Cakra ingkang arsa den badhok dening Prabu Baka. Raden Eka Cakra pecah dening panenggak Pandhawa Sang Arya Bratasena satemah nagari Mardika. Nglajengake lampah nglebeti sayemboring negari Pancala ingkang kagelar dening Raden Arya Gandamana parandene pabet sesingon wujud Brahmana datan muninga Sang Gandamana bilih sejatine ingkang mboyong Dewi Drupadi anenggih Brahmana tetiga ingkang jati-jatine Sang Puntadewa Bimasena miwah Sang Permadi mangkono lampah niku ingkang njalari gugure Sang Gandamana Pandhawa nglajengaken lampah dewasaning wanci ambabati alas mrentani negarining Jem Yudhistira eling-eling wis kawanguran labet saking kapanging Bathara Indra den paringake marang Pandhawa dadi negara Indraprastha. Sringastina Maha Prabu Duryudana sampeyan niku pripun wiwit kuncung nganti glonggone ngarah patine Pandhawa ning babar pisan ora tau klakon gagar wigar tanpa gawe ora ning gunane kula ngingu sampeyan. Aduh, Nger. Nyawa Gusti kula iye. Pancen kula keni. Nanging paduka anak Prabu kedah priksa, paduka saged jumeneng dados ratu wonten negari Ngastina. Inggih namung saking
akal ukilipun ingkang paman. Cobi upami rumiyin kula mboten nyingkiraken Patih Gandamana. Kalenggahan Patih Negari Ngastina mboten badhe dawah dhateng kula. Yen Patih Ngastina dudu Sengkuni durung karuan keprabon Ngastina dhateng Paduka anak Anggir Jaka Pitana. Menawi kula menika badhe pados menapa kula wonten ngriki mung wong ngenger mung wong melu. Ingkang kula prihatosaken inggih namung Paduka sak sederek. Sengkuni bubrah awake dadi elek kaya ngene yes ben sing baken anak-anak kula Sata Kurawa manggih mulya sak tedhak turasipun. Sampeyan nek guneman pancen pinter ning nalika Bratasena dugi wonten negari Ngastina. Nalika Bratasena teka wonten Ngastina rumiyin. Jare Kanjeng Ramadipati sinengguh nek pun mati tenan merga kobong ten bale golo-golo. Awit saking pertikel sampeyan ning nyatane isih urip. Lah nggih. Nalika semanten nek kula lajeng damel rekadaya supados nyemplung wonten ing Wonomertani. Pangajaping manah supados Pandhawa pecah dipun mangsa dening jim setan priprayangan. Ning nyatane malah entuk kedhaton Ngendraprasta. Angsal negari Cintakapura nggih ngamarta. Tegese akal pertika sampeyan mboten tau dadi. Oh, perkawis menika to nggih. Nggih. Menawi namung perkawis negari menika gampil. Malah kapara kula sampun damel rekadaya ingkang sampun kula serat wonten ing Lawala. Kula larapaken dhateng Pandhawa ingkang suraosipun saking Paduka nggih anak Prabu inggih menika purnamaning candra menika badhe ngawontenaken Sukan Dadu. Inggih salebeting Sukan Dadu menika mangke akal pertikel kula badhe kula tumplak kangge nyingkiraken Pandhawa. Jebul sampeyan pinter tenan. Wong dikandhani apa niki sing sabar. Ampun kesesa sabar. Mengke rak tekan nggone. Wah, nek ngaten pun mboten sisa ngendika werni-werni mangke sing nyepeng dadune kula. Narpati Darma Putra yang danan jaya maturing raka. Yayi nuwun sewu lho Yayi. Pun Kakang kalian Kadang Pandhawa menika ngibaratipun kaya dene kreta jaran sak kusire. Kretanipun para Pandhawa, kusiripun Ratu Ndarawati. Yayi. Karahayoning kreta jaran menika ugi kalebet wonten wewengkoning kusir. Cobi to kula aturi menggalih. Kenging menapa? Panantang Sukan Dadu dening sederek Paduka para Sata Kurawa nggih utaminipun Yayi Duryudana. Lajeng semonipun badhe Paduka tanggapi. Kepareng Paduka nanggapi dhateng keparengipun tiyang julik kala wau. Nuwun sewu, radi kirang pertitis Yayi. Koko Prabu. Kados pundi Yayi?
Kula nyuwun pangapunten. Kula menika satunggaling nalendra nanging kula pernah kadang mudanipun Kakang Joko Pitana. Mongko sipating kadang muda mekaten kedah ngluhuraken dhateng kadang sepuh. Dasaripun kula mboten kuwawi anulak menapa ing dados panantangipun Kakang Joko Pitana awit jiwa kula jiwa satriya. Jiwa satriya mekaten mboten kenging nulak penantang. Lho, Yayi. Nanging rak menika sanes nantang babakan Bandayuda. Paduka menika dipun tantang Sukan Dadu. Mongko Sukan Dadu mekaten dados awisan tumrap agami menapa kewala lho Yayi. Koko Prabu. Sami kewala. Perang menika wonten werni kalih inggih menika perang gelar, adu dodo, milang tatu. Menika ingkang sepisan ingkang angka kalih inggih menika perang alus, adu akal pertikal. Nang menapa paduka saged anggerba bilih wonten kersa sinambi keparengipun Yayi Joko Pitana ingkang tentu kewala tansah dipun inger kekarepanipun Yayi Joko Pitana dening Maha Julik inggih menika Patih Sengkuni. Koko Prabu sampun jubriya dhateng sanes langkung rumiyin. Awit menawi kula mboten nyendikani dhateng sederek kula sepuh. Mindah badhe kados menapa? Sampun kawentar ingkang rayipun Puntadewa, Nalendra ingkang legawa ing pati lila ing bondo. Lajeng anulak dhateng kaparing sederek sepuh. Koko Prabu kula mboten saged ananggapi kepareng paduka. Cara piye? Wis ora kurang-kurang. Apa si Adi ya melu? Wah. Dermaji kakangku minangka wakile bapakku sing wis nyuwarga. Nek aku ora manut karo dulur lanang sing tinemu tuwa aku arep manut karo sapa? Oh, ya ngono. Ya sakarepmu. Yayi. Kinten kula sampun mboten kirang-kirang pun Kakang atur pemut dhateng paduka. Namung menawi paduka sampun mboten gega dhateng pun Kakang, mangke menawi wonten menapa-menapa sampun sambat sebut Rakanto Ndarawati Yayi Prabu. Udara piye? Sang Raja Brana Picis kang ora sethithik cacahe ngestokke dawuh. Gawan kabeh uga pun Kakang bakal nganti Yayi Ratu Wara Drupadi ya ngestokke dawuhmu. Padang bulan kekencaran padanging purnama oh
kan samar pamoring suksma sinuk semaya winak yang sepi Yayi Prabu marem raos sing manah kula dene nyatanipun para Pandhawa jangkep malah Yayi Prabu sarimbit kalian garwa Yayi Ratu Drupadi. Inggih Koko Prabu mekaten. Susan malih kula nyuwun pangapunten paripaksa kula ngawontenaken sukan menika Yayi. Nggih mboten dados menapa Koko Prabu. Bratasena prayogakna. Ya aku ana kene. Paman Sengguni kula wonten dawuh. Apa prayoga tumuli kawiwitan Paman? Nggih, prayogi mekaten. Maju lungguhmu Paman. Nggih, ngestaken dawuh. Kula nuwun sewu. Sinuwun Prabu Ngamarta. Menika kula badhe ngedalaken pirantos. Menika wadahing dadu menika kula aturi mriksani langkung rumiyin. Mboten wonten samukawis ingkang damel jubriya. Inggih, paman kula sampun pitados. Nggih, syukur. Menika namung dadu limrah kemawon nggih. Inggih, paman sumangga. Bandar Ngastina kula piyambak. Nanging kula nyuwun kanthi sanget Bandar Ngamarta inggih paduka nggih anak Prabu Yudhistira. Inggih, kula ngestaken dawuh. Lah, tumunten kawiwitan kewala menika langkung rumiyin kinarya pakurmatan sinuwun Prabu Ngamarta ingkang badhe ambadhe namung saderengipun lajeng menapa ingkang badhe katohaken kula rumiyin ingkang ngetohaken kula ngetohaken kreta kencana pangirit turangga hasta Werkudara piye ngetohna kang sabobot timbang kelawan dawe Kakang Jaka Pitana ya kreta kencana pangirit turangga 8 ya eneng. Nggih, menawi sampun mekaten, paduka nggih anak Prabu Puntadewa badhe ambadhe ingkang medal menika titik pinten. Inggih, mugi-mugi dawah kalesan paman ingkang badhe medal menika titik kalih. Anak Prabu Jaka Pitana. Wah, ingkang badhe medal titik 3. Nggih, ngestaken dawuh. Sigra binuka dening Patih Arya Sengkuni. Pitik kalih ingkang medal mimpang Prabu Yudhistira. Yayi Prabu paduka mimpang. Werkudara menang Werkudara ya. Iki kreta kencana kula badhe ngetohaken 7.000 dinar kawimbuan mas inten balian jumurut 7 jodang cacahipun menapa Yayi Prabu saged ngimbangi inggih kula sagah Koko Prabu sinuwun Puntadewa badhe pinten ingkang badhe medal titik 3 anak Prabu Jaka Pitana kula titik 1 mimpang Prabu Yudhistira. Kowe menang Werkudara. Iya.
nanging bandane ora tak nggo arep tak paring-paringke para kawula. Negara Ngastina ingkang padha nyandang kurang mangan. Kurang papan sak nggon-nggon arep tak weneh-wenehke. Kula aja ngenyek karo pun kakek. Apa mbok kira aku ora iso makani kawulaku? Berkitik raos kula papan. Kula badhe ngetohaken negari sak wewengkonipun. Nanging kula nyuwun dipun timbangi negari Ngamarta Cintokapura sak laladanipun. Kalebet sak isen-isenipun. Rentewangkara kingken Hermangoswa kang layon banyu ilang memanise wadanane layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun Kapoko tumugi semanten kapareng paduka sukan dadu sinuwun Yayi Drupadi garwaning pun Kakang Mongayu Siadyaja nangisi samubarang kang kasat mata Bondo Brana Picis negara sak wewengkone iki pun Kakang ora nggaduh nanging iku mung titipane kang akarya jagat mula aja banget-banget nggone nggondheli marang kanikmataning donya Yayi. Rasa gogean gunem. Nek sampean wani ampun wedi-wedi. Paman. Mangko piyok dadune. Nggih, ngestaken dawuh. Anak angger paduka badhe pinten? Sadurunge badhe kula gawe perjanjian meneh. Nek sing menang sampeyan mangkukut negara Ngastina. Nek sing menang kula. Kejaba kula entuk negara Cintokapura Indraprasta sak jajane. Sampeyan kabeh kudu lunga bur manuk. Glundung semprong ninggalake negara Indraprasta. Mboten kena nggawa napa-napa. Sampeyan kula guang teng alas Kamyaka 12 taun. Isih kawimbo setahun kudu dedelikan oleh salah setunggaling kutha. Kanthi perjanjian meneh, nek jroning dedelikan sesingon isih konangan dening Sata Kurawa. Pandhawa kudu nglakoni dadi wong buangan 12 taun meneh. Ngono sak piturute. Oh. Sinuwun monggo kontur dateng praja kemawon sinuwun. Wah, mbarep kakangku kowe lerena Koko Prabu. Kaparnga kendel duh Koko Prabu. Wong wis wani kok. Tekad kok ora kena minggrang-mingring ayo. Nang milih Prabu Puntadewa panjenengan kudu ngendika. Inggih paman kula ing badhe ingkang badhe medal menika titik 3 anak Prabu Jaka Pitana ingkang badhe medal titik 1 nyata laruta saking yudha sang guru kula yen tan ngutusa sang Sri dasare wong pukil sejatine kang ngarsa mimpang Sang Yudhistira parandene disenggol dadune dening patih Sengkuni merga saka julike sika glinding malik binuka guyu cekaklakan mimpang Sang Duryudana Ayo mimpang ya mimpang wah menang saiki aku Drupadi barang kuwi klebu isen-isen kraton
Mung jegrek kaya tugu Pandolima. Drupadi linarak-larak dening Sang Dursasana. Sinendal sendal semekane nganti 18 depa dawane. Parandene datan manggih wirang. Tinutup dening Bathara Darma satemah naksana slembar ingkang nutupi bogornane. Oh. Kowe dadi wong kalah. Ayo minggato, kowe bakal dadi wong alasan. Mutar ngenes kowe mati tuwek ning alas ya. Oh. Lalu dewasaning hari gumantining taun pinampan kanthi tuwajo Pandhawa wis pundhat saka penandhanganing negari Wirata. Harsa ngucik pernataning dadu yen to Pandhawa wis pundhat saka penandhang menang nampa balining negari. Parandene wis nglakokake duta nganti rambah kaping 3 Srinata Pancala Prabu Drupada gagar wigar tanpa karya. Dewi Kunti malah bablas ning panggombakan awit tanpa karya. Duta pamungkas ninggih Srinata Kresna dadi pangawak ning Pandhawa. Parandene cabar tanpa karya. Meksa nyabrang Bratayuda Jaya Binangun. Yo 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 wong 11 haksa ini mungsuh wong 7 haksa ini. 11 haksa ini prajuriting Kurawa, 7 haksa ini balaning Pandhawa. Peperangan ingkang suwene wis ngancik 17,5 dina. Wis akeh kang padha gugur ing payudan Resi Bisma Begawan Druna. Narpati nganggo Prabu Salya sedaya wis murut kasedan jati. Ing peranganing Pandhawa putra-putra Pandhawa kathah ingkang samya gugur. Sang Abimanyu Sang Gatotkaca. Parandene Pandhawa ugi masih wetah. Kari deleking Sata Kurawa anenggih ratuning wong Pokil Patih Harya Sengkuni. Wah, kowe Werkudara kang tak enteni. Rada pangling kowe sapa? Gojaksa. Gojaksa sapa? Adine Patih Sengkuni mati. Yep. Ah! What? What? Wah, ora trimo. Dulurku mbok odol-odol jeroane. Kowe njaluk pila, aja mati tanpa aren. Sura basah aku adine, hadine tak susulke.
Adikku mati. Urip ora duwe sapa-sapa. Ayo nono iki Senopati Arya Suman ya. Nanti delok Bratayuda nek. Wo horek lho. Lah nganggo tengkleng apa ora? Sing arep meneh. Wah, kowe sing tak goleki. Ya. Werkudara, apa rumangsamu kowe menang? Galuh deloken. Bondo donya wis tak awut-awut tak nggo seneng-seneng. Upama ta kowe engko menang, kowe ngestina ora nemu apa-apa. Kawis kothong mlompong mung kari utang. Mbok sauri ngantek 7 turunan ora bakal cukup, cangkem elek. Ayo milya. Endi milya? Sengkuni wani magut yuda wis dipetung le. Ayo. Milya. Wah, setan kowe. Wong yah menek. Wah, wong edan kok. Ya ini kok ijik metu dagelan. Dagelan apa rek? Ngaliyo aku arep mateni Werkudara. Ora iso. Werkudara ora iso mati nek wong pacitan ijik. Ora iso. Angger wong brengos ki cek melu. Angel matine. Wong edan ora tata, ora minggalak sampluk ndasmu, sampluken. Apa nek? Nek perange padha-padha tenanan, aku ora kalah no karo kowe. Ayo njajal. Nganggo tatanan ngono lho. Nah. Ngono ngene iki. Ait. Ya. Ya kuwi mesti sing ndeloki sengit kae iki to. Sengit mbok ben. Mesti njawil karo sisi iki. Karo ngene iki, kae kandhanono rumangsane apa pathet 6. Pathet 6. Anggep apa kowe? Ndi kukumu sing kondang landhepe 7 penyukur. Ning nyatane ora nedasi aku le. Wong kecincak-kecincuk sikile kene ora tak balang kok kene ora muter. Ngapa kowe? Kowe gaene sesorah ngono.
Omong kok juntrunge arep ngandi kok ora genah. Sing ngrungokke ngantek bingung ya. Kowe iki gaene sesorah nyesorahi Pandhawa, nu rumangsane bener iki ora bener kowe Widara. Mutar kowe. Ora. Sampeyan napa kok delok-delok teng iki? Aku bingung. Bingung. Aku bingung, tolelet. Dek mung perkara Sengkuni dek bingung. Ki sangate jam pira to, Gong? Iki ketok wis sangate, Truk. Sangate iki wis wit mau jane. Karek mang menit ya sisake to, Truk. Mboten sah bingung, Sing ngerti pengapesane Sengkuni niku Pak kula. Bapak Semar. Apa melu? Halah melu lha iki lho. Enten apa? Sengkuni ora iso mati. Mboten saged pejah. Nika pun adus Lengkatala mbiyen. Nek enten sak perangan sing mboten kenek Lengkatala mapan tenggen mriki niki. Nggon ngendi? Nggen mriki. Dijelaske, Mar. Nggon ngendi to? Silet. Lah, nggen ngriku niku lho. Wah, mati ya. Terus to diuselke sing seru to. Pun. Dek wis jembir. Dek sare lengenku sedeng ora, Dek. Bosen. Sedeng kok. Wes. Dek kaya HP aja. Wayang lek tekan HP, tekan pulsa. Lah ndasku sedeng ora. Wadamu. Delok, Bang. Kowe wong pokil. Kowe wong pokil Sengkuni. Dina iki kowe bakal mati, tegese ora bakal ngambali urip meneh.